Dipakani watu gelem. Nek ro Mas Yudi ra apa-apa. Oh iya, genep sarit kan ning duwite. Yen mengkono nduk aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahe. Iya tole. Katongane bae. Moga-moga bisa ngalakan. Simbok pantai kawinan aku iki mbok awas mantap wedokan aku simbok ra bisa turu awan pengen ketemu Ora gampang saiki watu kan sarit regane tekan 7.50. Berarti nek 3 rit duwite watu tinggal makani bojone. Iya. Jadi nek disinandingan karo Mas Yudi. Jane mek dhisik Mas Yudi kowe golek Lah watu iya. wae kok. Jane kenal ya wis suwe. Ya. Yen mengkono nduk aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahe. Ya do yo. Iya tole. Katongane bae. Moga-moga bisa ngalakan. La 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 la.
yo. Hiya. Yep. Yo. Oro, yo. Yo.
Aku ngene ra enak, aku ngono ra medhok, ngalor ngidul penemune ora gathok. Yen pancen ora tresno, kanggo apa sujono, bojike aku bali dadi wong liya. Koyo nyidam jempalo anane kutu pedhok, pedhot tresno saiki kepengin rujuk. Mbok yo eling nduk wong ayu, ra perlu tukar padu. Yen aku luput sing gedhe pangapuramu. Ayo podo bangun tresno setya tuhu, rek-lek kecemplung kalen, timbang golek yo balen, durung mesti sing anyar awakmu kompet. Ya diaten ya dilanjut monggo. Belum, untuk ulur waktu di sana belum selesai. Ya, monggo. Dikasih lagu, silahkan, monggo.